Gelok ta liwung dhisik? Yo liwung sik. Nggih liwung terus gelok. Nggih. Semonggo. Terima kasih.
dapet. Bakul sapi. Nah iya. Warung pojok kepok idul. Sawah sing padha kekeringan.
Bergoyang ya pada bangun ai e ya e ya yo ya yo ser ser Kumpul asa keluar aku.
urip gak bisa mulya kudangane gapok lan biyunge sing sregep nyambut gawe ojo lali marang Gusti. Pak Amin Tohari, syukur ame Lamongan, PDI tetap jaya. Bapak Rizka, juragan buah, PDI, syukur ame Lamongan, tetap jaya. Pak Amin, anak buah Lamongan, teko beres. Terima kasih.
Tindak akan kadang risiko
kangen ditambah zon langsung naik. PDI Perjuangan.
selamat datang kader militan. Kita berlatih menjadi pejuang. Tak pernah gentar hadapi lawan. Dengan gotong royong kita akan menang. Dengarlah suara gagah pelita. Hadapi lawan, janganlah ragu, mari berjuang. Kader partai yang sangat militan, kita berjuang bukan bayaran. Selalu siap menghadapi lawan, gotong royong untuk kemenangan. Gotong royong untuk kemenangan. Merdeka! Saya nyanyi kader militan ki sesuk luweh iki. Toko pokoke sesuk dipeting. Tenan iki. Ya jelas klambine abang kabeh. Pokoke khusus Pak Amin kula pesen rompi sing abang sing gedhe. Khusus Pak Amin nggih. Bijing mboten bagi kula titipaken germo. Ketuane Margo Laras. Pak Daim, Pak Daim, Don Sewu, badhe mendhet sampur teng mobil ini Pak Daim, sopire Mbak Pri. Jangan kau ri, jangan kau.
Orang arti masa
Oh,
ujung leolekan larat pintu kone. Pintu kone. Ya. Kulo saka-saka mawon. Acara kenala sikit yo. Ojo bosan. Belantik Rama Rama Lopi ye ye Rama sambel pecel wis ora iso nyambel pecel arep pindho wae sambel pecel Rama ya golek bojo sing dadi tukang srengkel la kok oleh bakul dadang sedel Rama Rama oh. Rama iwak lele ora duwe iwak lele nela lele arep pindho wae iwak lele Rama dadi lele lele golek bojo pinter sing sregep nyambut gawe sing sregep nyambut gawe lak germo iki ae Rama Rama oh, ayo Sri Rama sayur kacang wis ora ana sing ider kacang arep pindho wae sayur kacang Rama Putra Ratu
pemging merambutan karmoyong. Aku duwe aji sakti bodowaso rara jom gerak manut nosot pundut karwo manut toyo jom gerak. Iya pendo aku duwe pendo jalu ngopo ondo candi simu suang ikut ku dadi iya jom gerak manut thank you.
Tapi lawan dengan gotong royong kita akan menang. Dengarkan sorak gegap gempita mengiringi gerabah kepejuan. Kemenangan barang hadapi lawan, jangan ragu mari berjuang. Gotong royong untuk kemenangan, gotong royong untuk kemenangan. Dek, dek, alah ngene. Oh, karek ngitung. Ilang mak, pirang-pirang gotong royong. Ya, pirang gotong royong. Karek Pak Amin, ini wis dicatet Pak Amin dhewe nang jero. Pak Amin wis nyateti kok. Oh,
suwon mbak aja nece podya kuning agawe pikirku Jaya.
ate mojo di bajuang tak pernah benar ada pilawan dengan gotong royong kita kan menang berdengar suara lengkap kemita mengiringi gerak langkah pejuang kemenang perang ada pilawan janganlah ragu mari berjuang hadir mata yang sangat dilipat kita berjuang bukan bayaran selalu siap menghadapi lawan gotong royong untuk kemenangan gotong royong kader militan kita pernah teman jadi berjuang tak pernah gentar hadapi lawan rokat gotong royong kita akan menang dengarlah suara gegap gempita mengiringi genap langkah berjuang komitmen perang hadapi lawan janganlah ragu mari berjuang hadir mata yang sangat militan kita berjuang bukan bayaran selalu siap menghadapi lawan gotong royong untuk kemenangan gotong royong untuk kemenangan merdeka bibite tetap bongkar yuk terima kasih semua warga Babat yang sudah mengumpul di rumah Bapak Amin Kohari SHHM. PDI, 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 PDI.
karo PDI Megawati. Pikiran nasib rakyat supaya mukti. Thank you.
Puan Maharani dadi Presiden RI. Adine Pak Jokowi ganti Pak Jokowi, Mbak Puan Maharani Presiden RI ganti Pak Jokowi. Amin, amin. Terima turun Pak Abidin Fikri, sembah nuun sakaten. Nah, kestaya pendiripun Mang Ayu Bagio, Bapak Ketua DPR RI sampun rawuh Mang Ayu Bendera akan bakal ngregengaken swasana adicara langen dosa sesarengan PDI Perjuangan. Pak Amin, nggih. Babat Gedung Adem Bojonegoro lumampah dipun Pak Fikri, sembah nuun Pak Abidin. Ih, dere akan bakalan suka. Sugeng dalu bapak ibu rawuhipun, sugeng pinarak lenggahipun. Sore-sore dasare padang bulan, tua ana padha nonton hiburan. Hiburane ya tayupan Pak Amin kagungan hajat niki dalu ya tataan. Apa iya Kang Sukri? Iya tenang Mas Bas. Aja ngono. Lah terus kepiye? Angenye ora-ora lah Mas Bas. Tenane yo ngono kuwi. Delok gak bubar magrib. Arane surup. Nek lungguh diati-ati yo lho. Durung surup. Jenenge sande Allah. Dadi wong urip babat nek iso nanggap tayub. Besok nek mati mesti klebu suwarga. Amin. Apa iya Kang Sukri? Pancen tenan Mas Bas. Aja ngono. Terus kepriye? Angenye. Ora lora Mas Bas. Tenane. Ya ngono. Asik ya palang kekek di Pak Om Benny. Yen wis waras Mas Bibarangulon ojo perak-perak sampe tuwek sagoh ngenteni Mbak menawa bisa kelakon.
Orang situ tak sembelih, tetapi
gak gosong. Gendenge maksudnya diwalik ke gendenge lho dong. Iya dong. Kayaknya batekku nih dulu kok perak-perak itu. Sing dina. Kayaknya lho dong. Itu. Lah kok mulu gue keringkil ku lho dong. Ayo. Kau pergi melihat.
tanggapan lo mesti yo. Atiku sejana kowe kancan karo wanita liya. Yeah.
tembus liramu. Thank you.
Yeah.
drempeng kene sing rukone nyambut gawe segreda kabeh padha ya uwe nado Jangan
Asmoro gelang alit. Yeay, bergoyang yuk. Thank you.
ati. Yeah.
wolu kendangin tek nang. Kendangin tek. Kendangin tek nang. Ya dok, sak jalukmu tak turuti. Neng aja dikabeh no dok. Yeah.
Sembah nuwun katurakan mangga ibeka sagung para gah ingkang sampun nderekaken pagelaran minangkani Pak Amin Tohari. Ngapunten Pak Amin Tohari undanganipun cekap Siti Wati Tambuh Doso. Sugeng kutur
Selamat malam rahayu sampeyan pinanggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.